Riz matur sembah nuwun. Ngesti laras. Son apa Mas? Rizka Audio Mas. Son. Audionya apa? Risma Audio. Masuk. Tak urus saiki. Piye nyo? Lewong Om Agus.
Alhamdulillah sampun diaturi waranggana artis sing Ngesti Budaya. Sakmenika sinarengan kalian Aksi Danis ngarit. Yuk Ngesti Budaya campur sari. Sinare rembulan nambahi susane atiku tresno sing tak joko amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok apusi Ngesti Budaya Bareng Aksi Danis Risma Audreda Ngesti Budaya lo iki. Padang surya nanging peteng ning mripatku sinare rembulan nambahi susane atiku tresno sing tak joko amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok apusi Ngesti Budaya campur sari. Spesial buat kita Serabi Kauman semuanya. Aksi Danis. surya nanging peteng ning mripatku sinare rembulan nambahi susane atiku tresno sing tak joko amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok apusi
luar biasa Ajeng Widya anten Nyai Darwati sayang aku cinta padamu ora kira yen wis kasat dekatku kejebol kowe wis ana sing duwe aku bingung kok ngene dadine cinta pengen anduweni sewu cara akan lakoni bareng gedungmu tanyenyun marang dewa tresno ngesti budaya campur sari Aksi Denis dan juga Risma Audio sayang aku cinta padamu ora kira yen wis kasat dekatku cepet kowe wis ana sing duwe aku bingung kok ngene dadine budaya lagi wayo pengen anduweni sewu cara bakal tak lakoni mong sawiji sing tansah tak ugemi kudu sabar lan klaten mangenteni
bose iki. Bu ini bose ngesti budaya nek badhe nanggap murah. Murah. Lho. Pak sapa jenenge? Pak Nur. Udin. Pak Pak Nurudin. Iya, Nurudin. Lho aku winginane rene karo Mas Munir lho disangoni 2 juta. Lho iki rene ora disangoni blas piye iki? Saiki gendeng ya menawa. Lho 2 juta wingi aku disangoni lho. Iku ngono panjer blok goblok. Wah, panjer to. Ora nyangoni kowe kok iso. Oh tak kira disangoni kok jebul panjer. Panjer ya mbok omongno sangu. Lah iki rene ora disangoni blas iki. Iki kae ndelik. Oh, kuwatir dijaluki tak ya. Kebo disembelih ora mbok eman. Terus tewel ditegur dipangan wong akeh ya ora nggo eman. Monggo nek ajeng mangan iki. Iki lho. Oh, alah ngawur to. Mbok tawakno. Iki lho Pak Oh, Udin. nek gelem ora apa-apa. Juragan bakso. Heeh. Karo juragan rosok iki Purun, Pak. rinduan duae. Ora nyauriku. Delik ayo tak terai. Loh, diparani iki? Iya no. Oh, oke. Nah, Kok nek mlayu piye? wong yang jeneng ahli sedekah, swarga Wah, cadangane. dirogono biru-biru Enggak, ngene. yo. Wah, sido, Pak. Request napa Pak jenengan? Napa niki? Kerinduan lho Pak. Kerinduan. Nyanyi ki ambak nggih. Duet. Sik to, kerinduan iki wong loro sing nyanyi. Ayo wong loro. Sing sintoke duwite iki piye iki? Heeh, Pak. Loh, Iki piye? kerinduan iku loro. Kerinduan ya? iki loro. Iki yo kurang siji Nah, koyoke. Ngono, maksud ora? Maksud e. Diaturi kerinduan Iki ancen siji, Pak. Engko neh. Siji. Engko neh. Siji. Matur suwun nggih, Pak, Pak. jenengan nyanyi. Kerinduan ayo Mas Agus. Mriki, Pak. Mboten ketok, ben kesoteng.
gelisah, aku tahu kau menanti. Lebarkanlah hatimu, sabarlah sayang, aku segera kembali. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Sewantene sae tong iki mau Pak Udin.